Makanya kasusnya sholat raweh, saya katakan kasus karena melahirkan firqah. Itu Rasulullah itu ya begitu. Teng hadis-hadis sahih, hadis Bukhari Muslim, karena riwayat Bukhari Muslim itu tidak bermadzhab. Beliau hanya berdasar nopo? Riwayat. Beda dengan Syafi'iyah, Hanafiyah itu sudah bermadzhab. Itu Rasulullah hari pertama itu keluar ke masjid di sanad-sanad. Karena Nabi itu sadar itu tidak sholat sing tusannu jamaatan. Beliau sholat itu munfarid. Beliau sholat itu nopo? Munfarid. Hari pertama Nabi itu tokoh sentral, tokoh sentral. Tetap pakai saya makmum. Ya kok sahabat kok Mustafa kan ning omah ya nganggur, ning ndi ora pati payu pidato kan dia tengok-tengok to ning musala. Lah ngono iku terus makmum Nabi kok Abu Hurairah, sahabat sing nganggur-nganggur kan napa? Sesuai terkenal, lu Nabi jebule nak Ramadan bar Isya iku nambah iso. Hari kedua tambah wakeh, hari ketiga tambah. Itu di riwayat-riwayat hari keenam Nabi tidak keluar. Nabi tidak keluar. Ya sudah, ketika Nabi tidak keluar, sahabat ngenteni karena sudah putus asa, terus pulang. Ketika pulang, Nabi habis subuh menjelaskan, "Saya tahu bahwa kalian tadi malam keluar nunggu saya sholat jamaah." Terus kata Nabi, "Demi Tuhan, saya tidak akan keluar lagi untuk memimpin sholat jamaah. Saya sebenarnya mencintai yang namanya sholat itu, mencintai sekali. Tapi saya tidak ingin sesuatu yang tidak fardu menjadi." Jadi Nabi kata kuncinya, "Saya tidak ingin sesuatu yang tidak fardu menjadi." Semenjak itu sudah ada sholat setelah isya itu. Ya sudah, terus jumlahnya mau sahabat kontroversi, sing menangi guri ana sing muni 6, ana sing muni 8. Ana sing muni 4. Lah si alir ana sing muni 20, itu mari perkara ora ana sing muni napa? 20. Tebak-tebakane iku 6, 8, 4. Nah, aku dari kancaku, nebak kok papat sik kakean. Tapi ora Gus loro. Mohon gue ini cerita riwayat karena Imam Bukhari Muslim tidak punya kepentingan mazhab. Era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dan beliau jadi khalifah. Ya makanya orang itu ijma secara tarikh kalau terawih itu sunnatu Umar. Kalau qiyamul lail sunnatul Rasul, karena Nabi tidak kenal bahasa apa? Terawih. Nabi kenalnya bahasa qiyamul lail. Era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi Amirul Mukminin, ya matematika meneh, mulane tak warai ilmu matematika. Sayyidina Umar pikirannya ngene. Salat sunat sing muakkadah fi kulli yaumin wa lailatin iku 10 rakaat. Sing jan muakkadah, muakkadah ratibah muakkadah fi kulli yaumin wa lailatin pinten? 10 10 rakaat. Itu nggih muakkadah. Qabla subhi 2 rakaat. Qabla zuhri loro, pinten? Kawan. Ba'da zuhri kalih. Berarti berapa? Hitung gue lepas 6 ya. Qabla asri kalih. Berarti 8 tuh. Ojo hitung qabla maghrib mari ora pantes. Ora kan ora mati atas. Terus qabla isya 10. Iku sing jan sunat napa? Maka. Karena kalau badal isya mulai dulu tradisinya itu diikutkan paket napa wi? Witir. Karena Ramadan itu spesial, waktu jiddin wa tasmir, ini kata yang menduga yang ngarang Fathul Mu'in, Zainuddin Maribari yang mengikuti Ibnu Hajar. Ulama Syafi'i itu menduga karena Ramadan itu waktu jiddin wa tasmirin, waktu sing cancut tali wondo. Frekuensinya harus spesial. Nah ngono nak era Ramadan 10, iku fi Ramadan du'ifat. Di Ramadan apa? Ditikelno. Akhirnya Umar muni, "Lah nak damel salat jamaah pirang rakaat?" Lah Umar mau jenenge ijtihad. Ya 20 dengan. Lho Umar sahabatnya Nabi. Lho sak pinter-pintere ormas zaman akhir, sak pinter Sayyidina Umar menang Kanjeng Nabi kenal sing duwe Islam, paham? Lho mulane kalau muni Kanjeng Muhammad tuh duwe Islam. Sak roroe wong sing ora kenal Nabi ku ora paham sing kenal. Paham ya? Lu paham sing kenal sinten? Kenal di ormas saiki mbek Sayyidina Umar. Lho Wahabi mlete ning ngono terawih pinten? 20 rakaat. Mboten 20 rakaat, namung pinten? Di syuting TV sak dunya. Mulane kula bolak-balik ngomong. NU balelo ning kunut. Mergo roh ning traweh iku ning salat subuh Arab Saudi ora usah napa? Kunut. Muhammadiyah balelo ning traweh. Padahal sama udah roleh. Roleh kabeh nak Arab Saudi traweh rong. Tapi NU ya roh nak ning Arab Saudi ora usah napa? Jadi balelo ya penting. Lah nak takok apa oleh Gus Balelo ya boleh, Wahabi ora Nabi Muhammad. Nak Nabi Muhammad wajib din. Nak Wahabi ya tepakan cocok ya anut, ora ya biasa, padha wong alime ijtihad per gampang. Akhirnya Umar mutusno pinten? 20. 20 itu ditentang oleh sahabat-sahabat. Apa dasar Anda? Umar nganggo hadis am. Hadis am itu hadis yang Nabi sering ngendikan dan mujma' alaih. Nabi ngendikan as-sholat khairun maudhu'un. Pokoke jenenge salat mesti apik. Fa aktsir au aqilla, cek jumlahe akeh, cek jumlahe sithik. Pokoke nek jenenge salat mesti apik. Lah, karena aturan sholat dasar bengi itu trennya itu sholatul laili matsna matsna. Karena tren sholat malam itu di luar fardu. Di luar fardu itu dua, dua, dua. Makanya Umar di tradisi fi kulli rakaatain dipotong dengan satu salam. Tapi sampean juga jangan anti yang empat rakaat hanya satu salam. Kuwi ya goblok. Mergo kados sholat isya sing dua tahiyat, itu ulama Syafi'iyah darani tahiyat awal iku sunat. Artinya prakteknya sing wajib namung tahiyat akhir. Paham ya? Tipe gedeng teman-teman yo keliru, ya tambah bento. Mergo sholat isya lah iku tahiyat awal sun. Artinya sunat iku piye? Nah, ditinggal ora batal, senajan pakai tinggal udah mau ngakeh. Aja sal kita dadi kiai ora tahu tahiyat ula. Wah, takok bala wah. Lah, tapi piye wae kan vonis Imam Syafi'i sunnah. Mboten, iki cerita ilmiah. Kira usah darane aku untuk Muhammadiyah, aku wong alim, pokoke sampean cerita takok. Jenenge ta Muhammadiyah, aku wong alim ngawur ya. Nah, wong alim kudu Muhammadiyah, Imam Syafi'i ra gak wong alim. Wong sedurunge NU, sedurunge napa? Ya, wong alim coba dorong-dorong NU ta napa? Muhammadiyah bintum. Wong alim yo ngalim maca hadis waktu Bukhari Muslim langsung pol netral. Akhirnya Umar jawab, ni'matil bid'atu hadhi. Bid'ah terbaik itu modifikasiku, gaweanku iki. Karena beliau Amirul Mukminin menang, jadi sholat resmi karena beliau pas bikin itu, pas statusnya jadi khalifah, menang deh. Terus yang kan ngimami pertama Ubay bin Ka'ab. Niku sahabat ahli Quran, sinten Ubay bin sinten? So, Ubay bin Ka'ab hasil pertama ya moh. Mboten, mosok kula ngimami Amirul Mukminin. Mbak Umar ditutup. Goblok, aku Amirul Mukminin ngongkon ra mbok turuti. Dadi, tapi lucunya sing tidak Umar iku makmum lho. Lah, karena aku kan karepe sopan. Tapi si sopane dekne iku malah nentang pren. Lalu kula wingi poso niku maca Muslim. Kula biasanya nak poso maca Muslim kalian santri-santri kula. Kula mulai ngiyai bapak wafat 2005. Nganti sakniki dereng ngimami kalian santri pondok kula dereng. Entah kapan saya ngimami, tapi kapan-kapan kula gitu rencana ngimami. Tapi kula nu nganti sakniki dereng ngimami. Ya, dan ulama yang kayak saya itu banyak. Ya itu tidak janjian, ya tahu-tahu keputusannya begitu, tidak janjian ya orang anut-anutan, soalnya kepinginnya ngono. Nah, itu sirinya gitu ya. Ulama itu harus menjaga sebagian konstitusi agama. Saya itu resah sekali. Ada kelompok Islam di Indonesia juga banyak. Yang imam itu harus kelompoknya dia. Kalau nggak diimami kelompoknya dia ada batal. Dia ada makmum sama sembarang oh. Makanya imam masjid beberapa kali itu nemuin saya. "Gus, kula kok ngimami jenengan itu pun. Ngene lho. Sing fadilah dadi imam ya kaya nang hadis-hadis fadilah dadi imam ngene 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 ngene. Tapi fadilah makmum ya ngene ngene. Lah, nek fadilah ulama makmum, Gus, ya fadilah tawaduk malah." Jadi orang itu kelirunya kan gini ya, ketika ada hadis fadilahnya imam, bahwa imam itu orang yang luar biasa. Karena imam masjid fadilah. Terus orang itu ingin jadi imam karena untuk fadilah gede. Yang kita lupa adalah Nabi muji tawaduk juga sedemikian kuat. Sehingga jangan-jangan seorang alim yang belum jadi makmum untuk fadilah apa? Tawaduk ini nggak dinilai. Dan itu akhirnya kayak sekarang yang kejadian itu. Banyak standar imam yang berlebihan, wonge macane Quran kudu bener, nazifat tsaubi, pakaiannya kudu bersih. Malahan fakih-fakih berlebihan. Mahbuban inda qaumi, yang dicintai. Wong khusyuk ning dinggon ora pati banyak penggemar, wong khusyuk iku kurang kurang penampilan. Padahal imam masjid rata-rata khusyuk mbek wato. Wato nunuk-nunuk, kadang dituthuk dhewe diandani napa? Berlebihan. Sing roh najis. Wah, pokoknya sarannya berlebihan. Itu nanti repot ketika kita ngadepi ada firqah yang berlebihan gitu terus gak gelem makmum mbek sembarang. Banyak itu kejadian, terutama di kota-kota. Karuan masjid ono jamaah, dia jamaah sendiri karena meyakini yang jamaah ala begitu tidak. Saya termasuk ulama yang sampai sekarang menunjukkan ke umat bahwa sholat itu sesuai dawuh Nabi, shollu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe kudu gelem makmum mbek sapa wae sing nglafadzno napa? La ilaha. Sampeyan harus gentleman. Wong aku sing alim gelem makmum, kowe ora ngalim ora gelem. Alasan iku apa? Biasa saja. Saya itu, lah ini cerita yang ngaji Muslim saya. Rasulullah itu berkali-kali ingin bahwa yang imam itu tidak beliau. Ini ketika beliau sakit. Ini di hadis Muslim. Beliau menyuruh مروا أبا بكر فليصل بالناس. Abu Bakar kon ngimami. Ketika Abu Bakar sudah mulai ngimami, Rasulullah ra didangan. Ra didangan, terus beliau يهادى بين رجلين. Itu riwayat itu dipapas Sayyidina Ali mbek Sayyid Fadl. Fadl itu dulure sinten? Sayyidina Ali. Dipapah terus didudukkan gurine Abu Bakar. Ya, riwayat-riwayat hadis ketika Nabi mun. Ketika Abu Bakar pirsono Rasulullah rawuh, beliau تأخر, mundur. Ketika تأخر, Rasulullah memberi isyarat قم مكانك. Kamu terus saja jadi imam. Tapi Abu Bakar tetap mundur. Berarti pernah ono sholat tanpa nopo? Imam. Pas Abu Bakar mundur, karena Rasulullah sadar ini sholat tanpa supir. Nggih, jamaah tanpa nopo? Supir kan bahaya tuh, tanpa supir kan wis kadung jamaah kok tanpa nopo? Rasulullah maju, paham ya? Disebut kitabul istikhlaf. Tahu ana pergantian apa imam di tengah-tengah apa? Salat. Mulane ini fikih terus dibahas, nak jumlah salat imam luwih akeh, luwih sithik, makmum luwih akeh kon piye? Mergo gara-gara iku. Akhirnya setelah selesai sholat, Rasulullah takok, "يا أبا بكر, kenapa kamu tidak terus jadi imam saja?" "Ya saya tidak pantas, masa saya Ibnu Abi Quhafah, terima anak Abi Quhafah ngimami sinten? Rasul." Tapi Rasulullah itu berkali-kali ingin Abu Bakar itu jadi imam. Mulane suatu saat ini kalau cerita, ya, alasan kenapa saya kadang tidak mau jadi makmum sampai sekarang jadi makmum. Kadang-kadang imami, tapi kadang-kadang banget. Itu suatu saat Nabi di perjalanan, dan sampean roh dalile bahwa keinginan yang kayak saya itu ya kuat sekali berdasar hadis. Lah, sahabat itu macam lucu tenan. Sahabat itu kacau tenan. Ya kadang ya kacau. Sahabat juga rugen-rugen sebagian itu. Sahabat itu kan untuk dawuh kon Nabi, salat paling afdol awal waktu. Paham nggih, Pak? Salat paling afdol apa awal? Walhasil pas sampai siap-siap sholat, Rasulullah itu kepengen teng kamar mandi. Cara sani kepengen qadha hajat. Karena Arab itu zaman itu gak ada WC, gak ada toilet kan lama. Cara saya golek kebon sing akeh wite, teng bustan, bustan kebon sing akeh wite. Walhasil Nabi ku suwi. Waktu sudah menunjukkan pentingnya awal apa? Besok apa itu? Ah, tinggal ya Rasulullah. Mau ini awal waktu ya ajaran di sinten? Gitu. Lho, iki hadis ora. Si tinggal tenan Rasulullah. Mulane kula tambah yakin nek Rasulullah nyen nabi tenan, wong apik tenan. Kula nu yakin, anu yakin tenan. Mungkin sampean tak cerita. Sing imam itu Abdurrahman bin Auf. Sinten Abdurrahman? Pun. Bareng sholat lagi rong rakaat ya, Pak. Niku Rasulullah rawuh. Sahabat sing guri-guri golongane Ruhin Mustafa kan ra trimo nek Rasulullah dimami. Wong dimami Abu Bakar ya ora trimo, meneh dimami sinten? Do dikeploki. Terus terus dia yang ngerti nek Rasulullah terus dan. Bareng terus nganti sholat selesai. Lha itu apa reaksi Rasulullah? Kula niku, masa sampean percaya kula, kula niku sing sinau kathah. Sampean sinau ora ngarep paham. Sampean kudu matur nuwun tenan mbek kula. Kula sing sinau. Dadi sing nerangno kula. Kadang sugih kelar tuku kitab ora iso maca. Kadang melarat ya ora kelar tuku ora iso maca. Malah dosane loro to. Mergo ora iso maca ya ora kelar. Nah, kelar tuku kan kok ana wong alim kan ana sing diurunno le. Keliru meneh, nah ya ora gelem ngaji malah telu kudu salah ya malah. Melarat kiri ora gelem napa. Lah, itu yang di luar dugaan sahabat. Sahabat kan lebih, waduh, Rasulullah akhirnya rawuh mau ditinggal. Itu Rasulullah pidato pertama apa? "Sungguh kalian tuh orang-orang baik. Anut ajaranku sholat awal waktu." Malah aku yakin Rasulullah jadi nabi tenan. Lu cara kiai saiki tersinggung lho. Kiai saiki ning jeding santrine maju teko karep. Kurang ajar santriku gak pamit. Apik tenan Rasulullah. Jadi tenang kok, Pak. Terus kalau eling sunnahnya bapak saya gitu, bapak itu ya sering jadi makmum. Mulai riyen bapak pas sepuh. Dulu bapak itu menangi, loh. Bapak mau ngimami masjid kalau menangi, ngimami pondok yang menangi. Sepuh-sepuh tidak pernah ngimami. Dia kan tenang. Nah, jamaah dhuhur jam 12.05. Nah, aku terlambat 5 menit, tinggal. Itu beberapa kali bapak jarak tinggal 5 menit ditinggal terus sampai santri itu biasa mam, biasa jadi imam. Itu bapak riyen dawuh teng kula, santri calon imam, wis ben latihan dadi imam. Nak ngimami kiai ini wae iso, menang ngimami wong awam malah bae iso. Ternyata Rasulullah punya satu visi. "Saya ini pasti meninggal," kata Rasulullah. "Kalau orang terbiasa sholatnya menggantung saya, nanti bahaya bagi kelangsungan Islam. Mereka juga harus dilatih sholat sendiri. Jadi imam sendiri." Tapi Rasulullah itu gentleman, yang beliau muji. Bagus. Terus mau dia. Lah, kowe ngerti nek Rasulullah rawuh, ya roh, ora mundur ke Abu Bakar. Ben tau ngimami afdhalul khalqi. Ben aku tau ngimami orang terbaik di alam raya. Mulane termasuk fadilah Abdurrahman bin Auf ning tarikh-tarikh, dia satu-satunya sahabat sing tau ngimami Rasulullah. Jadi mulane dekne bar iku termasuk sahabat papan atas. Mergo dekne tau ngimami manusia terbaik di alam raya. Jadi mungkin jenisnya kayak wah, sekali-kali. Makanya kasusnya sholat raweh, saya katakan kasus karena melahirkan firqah. Itu Rasulullah itu ya begitu. Teng hadis-hadis sahih, hadis Bukhari Muslim, karena riwayat Bukhari Muslim itu tidak bermadzhab. Beliau hanya berdasar nopo? Riwayat. Beda dengan Syafi'iyah, Hanafiyah itu sudah bermadzhab. Itu Rasulullah hari pertama itu keluar ke masjid di sanad-sanad. Karena Nabi itu sadar itu tidak sholat sing tusannu jamaatan. Beliau sholat itu munfarid. Beliau sholat itu nopo? Munfarid. Hari pertama Nabi itu tokoh sentral, tokoh sentral. Tetap pakai saya makmum. Ya kok sahabat kok Mustafa kan ning omah ya nganggur, ning ndi ora pati payu pidato kan dia tengok-tengok to ning musala. Lah, ngono iku terus makmum Nabi kok Abu Hurairah, sahabat sing nganggur-nganggur kan napa? Sesuai terkenal, lu Nabi jebule nak Ramadan bar Isya iku nambah iso. Hari kedua tambah wakeh, hari ketiga tambah. Itu di riwayat-riwayat hari keenam Nabi tidak keluar. Nabi tidak keluar. Ya sudah, ketika Nabi tidak keluar, sahabat ngenteni karena sudah putus asa, terus pulang. Ketika pulang, Nabi habis subuh menjelaskan, "Saya tahu bahwa kalian tadi malam keluar nunggu saya sholat jamaah." Terus kata Nabi, "Demi Tuhan, saya tidak akan keluar lagi untuk memimpin sholat jamaah. Saya sebenarnya mencintai yang namanya sholat itu, mencintai sekali. Tapi saya tidak ingin sesuatu yang tidak fardu menjadi." Jadi Nabi kata kuncinya, "Saya tidak ingin sesuatu yang tidak fardu menjadi." Semenjak itu sudah ada sholat setelah isya itu. Ya sudah, terus jumlahnya mau sahabat kontroversi, sing menangi guri ana sing muni 6, ana sing muni 8. Ana sing muni 4. Lah, si Ali ana sing muni 20, itu mari perkara iku ana sing muni napa? 20. Tebak-tebakane iku 6, 8, 4. Nah, aku jare kancaku, nebak kok papat sik kakean. Tapi ora Gus loro. Mohon mboten, iki cerita riwayat karena Imam Bukhari Muslim tidak punya kepentingan mazhab. Era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dan beliau jadi khalifah. Ya makanya orang itu ijma secara tarikh kalau terawih itu sunnatu Umar. Kalau qiyamul lail sunnatul Rasul, karena Nabi tidak kenal bahasa apa? Terawih. Nabi kenalnya bahasa qiyamul.